saka wantilan sing jeneng Sita. Ya. Nggih. Wis padha samata. Para tamtama. Nggih. Makarya. Magita-gita lumaksara tajur. Gede
Sultan Suroyoto sungkem kula katur Kanjeng. Lereni Kisarikas. Monggo Kanjeng Sultan Suroyoto sungkem kula katur Kanjeng. Sultan. Leres ing sekawit panjenengan mitungkas dhumateng kula supados nderekaken lampah dalem yen to panjenengan badhe jumeneng dados sultan wonten ing Demak Bintara. Lah iya to, Nduk? Ijo! Kanjeng Sultan! Ijo! Kanjeng Sultan! Suroyoto! Ijo! Hidup matam ngono. Pripun? Sing dadi Sultan Suroyoto. Ajeng Trenggono. Sultan sinten? Trenggono. Waduh. Waduh. Ngeten meleh. Kasihan aku. Nek ngono kuwi kasihan karo aku. Nggih. Asam iku. Jenengan ngeten. Iki mau mentas saka ing Demak. Aku mbalelo. Ora terurane wong Demak kalau teko ning dagan. Ajeng Tak pasani kowe. monggo. Apa kita iki njaluk nyenggeng apa piye, ha? Njaluk nyenggeng. Apa bayane? Katon galak banget niku. Wis Napa keturane singa iku? watak wantune mentaun ya kaya ngene. Oh ngaten. Gak ndek gagah berarti. Piye? Piye? Ora ngerti. Apa? Rambuté bonding. Iki Iya. ora usah tuwa-tuwa. Kaya begenggek. Suraru. Apa karepmu teko ning Dagal Asem dina iki? Tekaku ana ing Kabupaten Daganasem. Aku kepengin tinemu kelawan Bupati Daganasem, Suroyoto. Karepmu apa? Aku bakal ngripih kelawan Suroyoto kang supaya gelem sowan ana ing Demak Bintara. Lho dasare Yen to dheweke sembalelo saka ing Kasultanan Demak Bintara. wis pas. Yen Suroyoto dina iki wani panguasane Trenggara ana ing Kasultanan Demak Bintara. Kowe kandha sing kaya ngono kena. Nanging Suroyoto wis wani mbalelo ana ing Demak Bintara tak anggap kleru marang pranatan ana ing Demak Bintara. Rasa baline sing luput dudu Suroyoto ning sumput Pedrah ana ing Demak Bintara. Ing kasunyataning wis dumadi sapa sing jumeneng sultan ana ing Demak Bintara. Trenggara. Lah, kene apa? Yen to Suroyoto ra gelem nglenggono, yen to Trenggana sing jumeneng sultan ana ing Demak Bintara. Bro, nganggo mikir. Yen Trenggara dadi sultan nang Demak Bintara. Demak Bintara ya arep digawe apa? Lho, tak kategal. Ani ora ing Demak. Wis sesatiku. Bali ana ing Demak Bintara waton. Inandan lawan Suroyoto tak suwake. Bisa langka ono.
gundul. Wah, saiki gundul. Iya. Kayak pentol. Ada. Kudu bener, Mas. Kudu bener. Lah apa dah? Ini mono sirah. Peng 15 KTU. Peng 15. Ya. Oke. Ayo. Saya ketemu peng 15. Sabar deh, Sendi. Yo arek sing iso sing ndi.
Prajurit. Piye? Yen kowe kena taeman semingkiran lawan kene. Penak tembungmu. Ning ngabangake kowe. Prajurit. Piye? Ayo. Nah, dari Prajurit sing pilih. Wis pisan oleh Ejen Ejen. Kowe apa sing sing Mangerteno. Iki lho kang Ayo Pak, ayo Pak. Ayo Pak, ayo Pak. Sabar. Yo, ayo. Yo. Gentuk siap. Ya bantere. Apa? Kowe ku lho, kok mau bantere mbok lho. Aku mbok tinggal. Kalah kowe ku sing goblok kok nganti teko kene randate ana perkara apa? Ya ora ngono, Kang. Dalane elike mbok jeglong-jeglong kok. Tenang ae. Sok taun ngarep dalan metes tak bangun cor. Wah iya, Kang. Mau bangun cor. Janji lho. Wah, amin nek ngono, Kang. Rene Mbak Edi. Piye, Kang? Rene saya erek. Piye? Rasa kuatir. Kowe karo aku iku ngono nek trimo. Betul. Sing paling bagus ya kowe karo aku iki. Wah, betul banget. Ayo dikenal sapa jenengmu? Jenengku, Kang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tempangake nami kula Jokluduk. Jeneng kok Jokluduk. Iki lho jenengku kondang saka Blora. Ing lek trimo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak saha ibu-ibu dipun tepangake. Nami kula Joklidik. Alah, kok malah saya nemen saya elek jenenge. Ya wis padha to, Di. Kowe kluthuk aku klitik. Kowe kan dadu. Seakan. Apa? Kok rame-rame iki ana apa jane? Gobloke tak keplak dasem piye? Lho. Nenek keplak dasem? Iya. Aduh.
Neng kene iki ana toprake nek trimo saka tempuran di. Oh. Toprake. Yen kepengin nekakno kerombongan iki gampang. Piye carane, Kang? Teng YouTube wis ana nomere bose. Ya. Yen kurang cetha monggo nomor HP teng ajeng tertera nomere bose. Yang naik di Dodi ramekno, Dodi gawe ngako rombongan Gilar Tribudaya. Aduh. Das Kudi. Oh, halo aku Beto. Yo. Oi. Padha mati. Mong kowe karo aku penake piye? Merayakan. Nek merayakan nganggo apa? Aja tem-teman lho. Golek Musa sing seliwiran ora ono. Tapi aku merinding nih alas kene di. Kowe merinding? Aku merinding. Kok iso? Samane viral pocong. Iya ning TikTok.
Iki jenenge apa? Sajadah. Lah capek tok ora ya? Loh, kene lagi regane larang lho, Le. Tanpa ini enggak makan lho. Loh, kok iso Mbak Mudin? Contone Apa? jagung 1% ora diabuk Orea gak iso lemu. Ya. Betul. Pari sak sawah. Ya. Nek ora diabuk kanggo Orea ya ora iso lemu. Lah nek bayi. Nek bayi Ya. kanggo susu. Selain Orea ya ana peraturane, Mbak. Ya ora peraturane. Peraturane apa, Mbak? Jangan digantung. Tulungi Pak, sakit ini. Aduh. Hei, Hei, kene kuriku imamene ngarep. Oke. Terokno aku yo. Hei, goblok. Goblok. Hei. Aja lah, Den. Aja ngombe, Den. Nek sini sing akeh lah. Den. Astagfirullahaladzim, Den. Mati pintu. Imam pintar aja. Kemangulan lo bin kocok kondi. Hei, Den kok retan kare iki ya? hei. Iki air surga. Oke. Tak kaki Pak. Ini. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Budi pintu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Oh, Den bento kowe. Ini kira apa? Gorok-gorok kowe. Wis salah wis. Kok dikonco rate malah takbiran. Iki mah aku salah ya. Wes salah. Iki mah aku yo keliru. Bener, Dek. Bener. Arek kowe Ini dhewe salah, itu salah. Rewel. Saya tenanan, Den. Cek tenanan. Diwacakno kalimat thayyibah. Wes, kok iba. Kaki Pak, bidang Pak. Ora sanggup aku Pak. Rono, enggak usah rene larang. Ayo. Pak, kaki Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh. Aduh. Oke, terima kasih. Ayo ya. Wes. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
karepe sampean apa? Suraya. Aku nampa dawuh marang Jeng Sultan Trenggono. Ana ing Demak Bintoro. Dawuhipun Parikutune nyowakake marang Suraya. kula pun kandha bolak-balik kalebet sampean nganti jagat digulung sak gruping langit sak lumahing bumi. Suraya tombon sutih sowan Demak. Suraya. Senajan kandha sing mangkon. Ing wis gedhe sumpah yen aku ora bisa nyowake Suraya ing Demak, tak eteke pati papat. Luwih becik gemluntung sirah kula. Aja